juga kepada Bapak Sandu Junaidi. Akan dimulai kepada panjenenganipun Bapak Sandu Junaidi, diserahkan kepada Bapak Bupati Malang Abah Sanusi, dan dilanjutkan kepada Kidalang Bayu Aji. Izin untuk foto bersama dokumentasi. Terima kasih kepada beliau-beliaunya. Dan bisa dilakukan. Dan Bapak Ibu, sebagai acara bila dan salah kata salah ucap, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Juga selamat menikmati pagelaran wayang kulit oleh Ki Bayu Aji All Group. Semoga
kurang mrene lho. Kurang mrene sithik. Kan diwalek. Ngene. Pokoknya itu digeser sithik. Udah oke. Malayo sang yaksendra rupa mangesos kati angin pang sembah prapal
selo kaplesat satu lumayu mangungsi magyet kagodo kang joko-joko bumi Manggoto abdi nasihku celeng demalung kawula nuwun wonten pangendika dawuh sinuwun amijiat dipaduka kula pun ditya kala celeng demalung aja kaget kowe adoh tawi cedhak-cedhak tak arakatake awit jeneng ingsun kepengin bawa rasa kelawan sirah celeng demalung menapa ingin dados karsa paduka sinuwun wis ngerti apa durung lelakon ingkang sumandang ana ing negara Ujung Gripik ana negaraku Ujung Gripik kene ingkang dadi pengangen-angenku piye bisane negaraku iki bisa ayem tentrem gemari pahla jinawi nalika semono ana abdi kinasih ingkang wis tuwa umure ingkang duweni penemu bisane negara Ujung Gripik iki ayem tentrem lan uga ingsun dadi ratu sing ora ana tandinge sak jagat saranane kudu nyolong Bathari Sri dewaning pangan wong tanah Jawa inggih wis ngerti dhewe wektu dina iki Bathari Sri wis tak boyong tak papanake ana ing keputrane negara Ujung Gripik ing manggenipun paduka sinuwun Patira sampun dados saged narendra ingkang boten wonten tandingipun wonten ing alam padang menika sinuwun kula nderek bombong kula nderek mangayu bagya boten dangu Sanghyang Bathari Sri minangka dados garwa prameswari paduka wonten negari Ujung Gripik nanging mengene kados pundi Bathari Sri gelem takpek bojo ning ana syarate menapa syaratipun syarate Prabu Nila Taksaka kinanggaweke omah sing balungane saka kayu jati wulung ya Bathari Sri gelem takpek bojo ning aku kudu nggaweke wisma utawa omah ingkang dumadi saka kayu jati wulung ya lan ingkang angka 2 syarat sing abot liripun bos pundi yen perkara kayu jati wulung kowe ora sandadak bingung merga kayu jati wulung kuwi sing duwe wong tuaku dhewe ya Kanjeng Rama Pandhan Gembung tanpa sirah kuwi sing kagungan ning syarat sing angka 2 iki sing tak anggap abot menapa syaratipun Bathari Sri gelem takpek bojo waton aku kudu bisa nyembelih ratu sing getihe putih celeng demalung lho menapa wonten narendra iki getihipun putih la ya kuwi sak lumahing bumi sakurping langit aku durung tau ngerti ratu ngendi sing getihe putih mula kang saka iku celeng demalung kula wonten dawuh kowe golek sisik melih sapa sing ngerti ratu getih putih ing kono enggal dirangket kuwi dadi tumbal lan dadi pituton nggonku ngrabi marang Bathari Sri oh inggih kula piyambak inggih dereng dungkap sinten ratu ing getihipun putih saka panawasmu abdi dalem ana ing Ujung Gripik ana sing tuwa apa ora inggih wonten inggih menika ingkang abdipun Toga Teja Mantri kalian ingkang abdipun Bilung Sarawita mara timbal aku kepengin sabet-sabet karo Toga karo Bilung wis aku dawuh ya langit ning anak lawan kamutar limang liraka kunang
mangundung kanduhan manglirlena panbokaning yen mangtulu samengku sang Dyahutama mangkono sang nata mudha mangkono sang nata mudha wis nyolong apa obrok nggih wonten dawuh bilung dalem bose aja kaget kowe tak awe nyedak marang pelungguhaning sun aku kepengin njaluk katrangan lawan sira obrok nggih kowe kuwi abdi sing tuwa dhewe ana kene nggih kula menika abdi sing tuwa nggih ampun kula kali bilung niki oh nggih liyane pun pecah sedaya yen ngono kowe duweni pengalaman sing akeh pangestu paduka kula menika suwita wiwit Prabu Rahwana Raja ing nagaring Alengka menika sampun kula lampahi sedaya. Saiki arep takon karo kowe badhe ndang menapa? Kowe ngerti apa ora ratu sing getih putih ana ngalam donya iki sapa? menggirian kok paduka paring dawuh nyuwun pirsa ratu sing getih putih niku ajenge napa? Wangsulana Menggirian ta. Kula tak nyuwun pirsa kok goleki ratu getih putih niku enten apa? Apa? Nggih. Mulane aku goleki ratu getih putih jalaran arep nuruti sing dadi panyuwune gantilaning atiku Sanghyang Batari Sri sing wis tak colong saka tanah Jawa. Oh inggih. Batari Sri gelem tak rabi ning duweni penjaluk sepisan kon gaweke wisma utawa omah balungane saka mustikaning kayu jati wulung lan uga njaluk ditumbali ratu getih putih. Mula aku harus ketemu karo ratu getih putih tak beleh kanggo tumbal. Pangapunten sampeyan niku napa wis jeleh nyawang srengenge kok goleki ratu getih putih. Mbok iki sampun to. Menawi paduka ndaratur kula Batari Sri niku dibalekke mawon ten tanah Jawa. Niku pusakane para among tangi ten tanah Jawa. Paduka kok nyolong Batari Sri. Tegesipun paduka ki tega karo para petani-petani ten tanah Jawa mriku mesti padha nangis gugu merga kelangan dewa kemakmuran kuwi to nggih Batari Sri niku. Kok piye? Kowe isih kerasan melu aku apa ora? Sing. Yen kowe isih kerasan melu aku ora usah ngrebut Batari Sri. Kuwi perkaraku. Oh nggih pun. Ratu Getih Putih. Nah, menawi paduka ndangu Ratu Getih Putih niku sinten? Ratu Getih Putih niku Narendra Ngamarta, jejuluk Prabu Puntadewa. Puntadewa? Inggih. Lah kuwi sing tak goleki. Puntadewa tak beleh. Niku nek sampeyan derek kedhisikan dibeleh kali adine. Sapa? Werkudara. Sampeyan ampun ngrasani Prabu Puntadewa niku Pandhawa 5. Niku wis kondhang manunggal lair batine. Sampeyan kok ngrasani Pandhawa, ngrasani Puntadewa. Durung nganti pethuk karo Puntadewa pun dipethukke karo adine sing jeneng Werkudara. Niku ampuhe ora umum. Yen Werkudara durung methuke sampeyan apese sampeyan niku dipethuke kalih anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa nggih. Apa ampuh? Ampuh anak Pandhawa niku. Gatotkaca niku angkatan udara. Antarja niku angkatan darat, Antasena niku angkatan laut. Terus kalih Wisanggeni lho niku. Niku sing dadi panglimane Praja Ngamarta Wisanggeni niku. Wisanggeni niku bocah jujur, nek elek muni elek, nek apik muni apik. Lho, arep bocah ra iso basa. Ning dheweke iki waton manggon ana sing bener, sapa-sapa mesti diwaneni. Langgusane mung bener karo wadil niku Wisanggeni. Yen Gatotkaca niku iso mabur. Aku ya iso mabur. Ah sampeyan mabur nek japane kuwi ora iso medhun.
Kok sampean giom-giom terus ya wis tau ning dhuwur. Mungsuh kali Gatotkaca niku apese iso kelangan sirah. Mergo Gatotkaca niku senenge iwak ndas. Gatotkaca nek wis mabur mongko mungsuhe teng ngisor, sikil loro mancat pundak, sirahe niku dicekel, rambuté dijambak terus diuntir gulune. Cekluk ngaten. Terus mati terus piye? Mati mungsuhe. Dereng Antarja niku putune ula. Ngono nggih. Mbahne ula, mbokne niku ula. Paduka mungsuh karo Antarja ora nganti sak banyu disembur kelakon gosong sawah. Dereng sing namine Antasena niku putune Urang niku ya anak Urang. Anak Werkudara kali Bathari Urangayu. Niku duwe upas ten sungut mriki. Nek pun ndingkluk sungute niku metu, sapa sing kena bakal apes yudane. Aku ora lebih, oh nggih pun. Nek sampeyan pancen wis jeleh urip nggih pun monggo. Ning nek kula anggadhahi pamrayogi. Piye? Pandhawa niku duwe mungsuh bebuyutan. Sapa? Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Pripun upami paduka kula dherekaken sowan dhateng negari Ngastina nyuwuni dipalilah kaliyan Prabu Duryudana jalaran apa? Benjang tumapaning Bratayuda Pandhawa niku wis duwe mungsuh. Inggih niku Prabu Duryudana sakurawane. Sampeyan nek arep mateni Pandhawa kudu njaluk dipalilah karo Prabu Duryudana. Yen aku kongkonan piye? Sinten sing diutus? Celeng Demalung. Oh nggih pun monggo. Paduka utusan celeng nggih mboten napa-napa. Pun sing derek ten wingking niku. Celeng Demalung kula wonten jauh. Kowe aja dikangelan. Kowe tak utus ana negara Ngastina njaluk kowe dipalilah kelawan Prabu Duryudana syukur badhe gelem bijak manunggalake kekuatan kanggo materi Pandhawa. Perang Tarwaca dawatu kemarin kula nyuwun saha nyuwun tambahi pangestu bidhal dhateng nagari Ngastina. Pokok wonten dawuh. Kowe aja keri. Tutno lakune Celeng Demalung wis saking dawuh. Kemarin kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahi pangestu. Kula jali aku wis bali ana ing ujung bibit. Yeah.
Ado Bathara Gung swasana tentrem tata hangesti pitana iku luhur sirna kang mala mahanani jagat tentrem ana kita hangesti marang luhuring budaya sesanti jaya-jaya wijayanti rahayu ingkang samya makarya rahayu sagung dumadi bebuka purwanganing kandha dongeng kuna kadhapuk paraga dadi sesuluh sinanggit ing carita caraka budaya ambuti luhuring susila anggancar gesanging jalming jaman purwa ala becik wis sinakup saking carita yaiku sejatine nonton wayang purwa ingkang parayoga pinuladha ingkang ala hayya katenta kaya jalma ngilu kaca uring diri temah tuwa rasa rumangsa purmangsani
Surya Candra miwang Kartika ginara-gelaring ngakasa gilir gumanti angidri jagat Purwa tekeng duksina tanpa kembo sahari ratri gesanging arca padha anut purbaning kang kawasa tanem tuwuh beribaran satawana miwah jalma manungsa sajuru-juru ustinapun tinata tataning kodrat tuwin dewasaning urip dewi-dewi anenggih pundi tenging minangka purwakaning kandha datang kadi ginupeting dalem gumelar nagari Ngastina liman benawi gajaya inggih kuru janggala para milih ngastana nagari Ngastina karana yasaning Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa gajaya liman benawi minangka pamangiduk kunaning ngono dadi sasana kedatoning Dewi Panggo mila sinebat kuru janggala labetingga mangke masih dadi palengganing darahku jroning carita mangke nagari Ngastina nadyan negari ageng nanging kirang agung nadyan wis ayom nanging kirang ayem apa ta sebawe kang mangkono labet nadyan praja Ngastina nagari ing jembar tebane umbul jajane gedhe wulu anutune pepak wadya sagegamane ingkang sarta jero jagane kandel betenge nanging kuciwa dene tipis pengen dadi panembahe olah sinanta wau ingkang jumeneng minangka gegununganing praja ana kinucap jejuluk Prabu Duryudana iya Prabu Suyudana Jaka Witana Jaya Witana Tripamangsah Kurwati Kurawendra Gendari Suta inggih Sang Drestaratmaja Narendra Gung Pinetara Dasar Sugih Bondo Bandhu Prabu Balaraja Wapa kaya mangkono lujure Semati Wanci enjing rantak-rantak Sang Hyang Surya Madari Pasiwakan Agung rikala semana Sang Natamiya siniwaka lenggahing dampar kencana kuline mangan kasur babut parang wedani sinari sari ginanda wida lisah jebat kasturi kongas gandane sangkat ngantos dumugi ing pangurapan Jawi niyose Sang Buminata kaya porong biyada manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara keparabon arupi banyak dalang sawunggaling hargawalika bebek Mas Dewi Panggo kang sarwa kencana sinangsa nang kertas pita mubiyaring ngakasa rebutan laring manyura kanan tanah pinggering tinon saking Mandura sirna sipati manungsa panjayah Sang Hyang Bathara Balingi Jawantah Gayap Porapsari panenggih ingkang kepareng caket ing ngarsanata lah menika talanganira pendhita ingkang saking Pertapan Talkanda peparab Begawan Bisma nadyanus lalu yuswa netra sinambet kaca pramana parandene pasekaton gedhe pengaribawani datang kantun ingkang wis ngabyantara kaya konjema bantala mukane lah menika tawanganira pepatih nagari Ngastina kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Raden Harya Suman nadyan wong loro sakwise ngaratu nanging Patih Harya Sengkuni wenang repuk bun-bunane wong sak praja Ngastina minangka pamungkasing pasiban kadang ana ing tirta tinalang kekasih Raden Kartomarma ing Jawi Handher Prawadyabala tinindihan satriya ageng inggil ketinggal sesendenan gila-gilo sedap sekedap jemujeng nenggih panenggaing Kurawa Raden Dursasana sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapiyarsa ing dadi pangandikane pokok mangkono para ririh turu hangarah prana sabaning Sang Bisma pecah marang semiringan swasana
saweku masih ring delahan dian kanang manut jengo Perinjeng ayakane ngerat duteng ngerat kutomo mangkyo darat jating praja Mendah. kawuryan usunyori Wantu-wantu pun yang nyuwun panyapura jalaran kumawani matur ngersaning paduka wayah Prabu ingkang tanpa tinimbalan. Ora lebet pun yang iki nerak marang wataking tata krama babar pisan ora ya mung saka gedene pangimanipun yang tumrap marang wayah Prabu ing Ngastina. Wiwit lenggah siniwaka nganti ngrika lenggah iki kok durung paring dawuh apa wigatining pasilakan kepara ndak sawang paduka wayah Prabu kok lagi duka kuwi banjur sapa sing dianggep luput wayah Prabu moringga paring dawuh nggih wayah Udayudana yen paduka wayah Prabu ora enggal paring dawuh bisa anani golek rongeh ingkang padha sangat biantara iki wayah Prabu dalem mawa limut kalamatan jroning alam kanyut oh
katan kaki jati lientan himo saya pilihan bisa ngomor kepiye wayah Prabu kula nyuwun pangapunten dene sawetawis kula boten matur wong ngarsa paduka tiyangipun maring Pakondra ya ora dadi apa malah kepara lega rasanipun tiyang dene paduka wayah Prabu wis kersa maring dawuh menawa kepareng kawedaring kathah banjur apa kang dadi penggalianing paduka wayah Duryudana nggih mila kula kendel kula wau singkel sing malah kula apa ingkang jalari singkeling atimu Duryudana boten wonten sanes namung kejawi adi-adi kula para Pandhawa lho Pandhawa ning apa meneh to Pandhawa iki apa meneh saben-saben paduka wayah Prabu kuwi duka kok mung perkara Pandhawa iki gawe moga apa meneh menapa paduka yang penemban boten mireng bilih Pandhawa badhe bangun pura Kencana oh perkara kuwi to nggih Pandhawa ketingal anggenipun umuk utawi pamer dhateng kesugihanipun sepira bandane Pandhawa apa wis ngungkuli kesugihane Duryudana ing atase bangun pura Kencana ora njaluk pangestu karo Duryudana sing jare dianggep sedulure tuwa ngatingalaken umuk Puntadewa pamer bandanipun menika sami kemawon ngilangi dada ngepel mestaka dhateng Duryudana ya ngono apa paman Singuri piye leres sanget menika leres sanget kula menika sejatosipun inggih sampun mireng perkawis menika Pandhawa anggenipun badhe mbangun pura Kencana Pandhawa kok pemewat bangun kok wis turah bandane Puntadewa menika. Kula menika inggih boten remen kaliyan watakipun Pandhawa ingkang gleleng ngedir-diraken dhateng kesugihanipun. Lah mbok ya nitik Pandhawa kuwi upama ora diwelasi kaliyan Paduka Sinuwun dipun paringi bumi wana marta Pandhawa ya dadi kere sayahene. Bareng saiki duwe negara ora pati ya gedhe ngene kok. Waduh gembira sirahe Puntadewa. Ing atase arep bangun pura Kencana kok ora nyuwun palilah karo sedulure tuwa. Ngamarta Ngastina menika sepinten tebihipun pira bara iki mbok ya Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa Nakula Sedewa sowan dhateng Ngastina nyuwun pangestu kaliyan Paduka Sinuwun Duryudana anggenipun badhe bangun pura Kencana kedahipun nglak ngaten. Lah kok ora bangun iki terus dipamer-pamerke pamriye supados pirsa kaliyan Paduka Sinuwun Duryudana menika Pandhawa menika tiyang licik Puntadewa ketoke meneng namung menika menenge wong julik menenge wong licik ngaten Sinuwun kula ingin boten lila iya Pandhawa pancen merem mripate merem saestu merem Pandhawa
Pandhawa ora ngerti digawe becik. Upama ora tak wenehi Wanamarta dheweke ya dadi kere nganti sayaene. Ngono kemakine ora jamak. Ose wayah Prabu Duryudana tak jaluk aja kedaut-daut nggonmu duka karo Pandhawa, mengko mundhak malah kleru Panyakarabawa, kleru pendakwamu. Miturut pangawaku liyang Pandhawa kuwi sak anake ora tau ninggal marang wataking tata krama. Ya. Pun liyang percaya Pandhawa bangun kuwi ora niat pamer lan ngerteno ana kabar sing tak tampa. Pambanguning Pura Kencana kuwi dipasrahke para putra-putra Pandhawa kawula mudha ing negara Ngamarta ingkang dipandhegani dening buyutku Wisanggeni. Lah kok mengkono sebabe apa? Jalaran Pandhawa menehi pitutur karo anak-anake. Besok yen wis wancine Puntadewa kuwi lengser ke Prabon, ya anak-anak Pandhawa sing bakal mbacutake sejarahe para Pandhawa mbangun negara Ngamarta. Dadi paduka wayah Prabu aja kleru tampa. Pandhawa ora niat pamer, Pandhawa ora niat ngumuke marang bandane. Ngono nggih wayah Prabu. Nyuwun pangapunten penemban. Kula menika ya ora kok elik-elik Pandhawa arep bangun, ning mbok ya Wirabara ki nyuwun pangestu karo Sinuwun Ngastina. Jare Sinuwun Duryudana ki dianggep sedulure tuwa. Lah kok ora disuwuni pangestu. Niku sami mawon Pandhawa ngiwake karo sedulur tuwa. Mbok aja ngono ta. Mbok ampun ngados mengaten. Suman. Tak kandhani ya. Pandhawa bangun ku yen ora nglonjok bumi Ngastina kudune rak ya ora apa-apa kok senggune. Lah kok kowe kok malah ngelincipi barang sing kudune ora perlu kok ngelincip, ora perlu kok tarungke. Kandhamu kuwi ketoke alus. Nek kok rasane kaya arep ngedu Pandhawa karo Kurawa. Mbok aja ngono kok senggune. Kowe iki dadi patih saya tuwa tindak tanduk muni solah bawa kuwi didelok karo anak putumu. Kowe iki wong angka loro sakwise ratu, ya. Lambene iki nek muni ditata aja waton gambleh lambemu kuwi. Apa kowe ora titen to? Kowe ora titen. Yen to tumindakmu sing ora becik kuwi wis dadi titenane wong sak jagat iki, ya. Ngendi nggon ngendi papan. Anggere isih ana sengkuni ora bakal tentrem. Ya desa, ya kutha, ya kedung salam barang ini iki nek isih ana sengkuni ora bakal tentrem. Kaya ngono kok kowe ora nyuda karo tumindakmu sing ora apik mira sengkuni. Kowe iki saya tuwa, wong tuwa iki menyang ngendi parane, namung ngadang-adang timbalane sing gawe urip kudune kaya kowe iki nglumpuhke sangu kanggo besok sowan ana ngersani Gusti Kang Ita Jagat. Ora kok terus serakah dakah-dakah ana Pandhawa karo Kurawa rukun kok sajak kowe ora seneng. Anggere ana wong rukun tok jaili negara tentrem, kowe ngobak-obak karben dadi geger jroning negara. Kowe iki jane menungso apa kirik aku tak tiga coba. Sing sedeng kirik kae diopeni gelem tunggu omah. Lah kok kowe sing menungso kok ora ngerti matur nuwun karo Pandhawa iki kepiye? Kudune kowe matur nuwun karo Pandhawa jalaran apa? Kowe mbiyen dadi patih ana negara Ngastina iki ora ana sing milih, ngerti? Ora ana sing milih. Aja ana welase anakku Pandhu, bapake Pandhawa, kowe ora bakal dadi patih. Lah mbok yo dirih atine putuku Duryudana kuwi aja nganti daut-daut, aja nganti duka. Mengko mundhak malah kleru Panyakarabawa, kleru oleh ndakwa. Ngalah nek kula ya ora. Pandhawa bangun ora njaluk dipalilah. Menika sami mawon namerke kadigdayane napa mlih kok dipasrahke karo Wisanggeni. Cah nom-nom Ngamarta niku isane apa? Niku ya mung salah sijining cara. Mengko nek wis bangun, nggih ta, ketok sing bangun iki para kawula muda. Lah, jroning bangun niku napa sing dadi ancase Pandhawa? Sengkuni,
Pandhawa bangun pura Kencana kuwi nganut kabar sing tak tampa. Kuwi kanggo nampa tamu saka liya negara, kanggo liru wujude sumber daya alam. Karben wong mancanegara kuwi gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta. Wong mancanegara gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta, yen negarane kuwi mau ayem tentrem ngono. Alah niku ya ora. Pandhawa gawe pura Kencana nggo nglumpukke para raja Narmati. Sing dienggo aling-aling karepe padha liru sumber daya alam. Namung sejatosipun sinuwun menika bribik-bribik Pandhawa badhe nyengkakaken Bratayuda Jaya Binangun. Apa ngono? Saestu menika. Saestu. Kula dipun sumpah nggih purun. Kula sampun bidhalaken telik sandi. Pandhawa badhe ngempalaken para raja Narmati sak jagat kangge nungsung kekiyatan. Sabab menapa Pandhawa benjang ngadepi Bratayuda ajre ningali kekiyatan negari Ngastina. Mula prayogane mumpung durung kebacut luwih becik digagalake oleh bangun pura Kencana. Menika kula sarujuk sanget. Kula setuju menika. Kedah dipun gagalaken menawi boten malah bebayani dateng kelenggan Madura Sinuwun Ngastina. Kagya berisang nyabarang renanggul kinembet gambe sangat nangling bawono ya situkang walang ati ya situkang sing tias ya situkang gugering ya langit lingkal nyawana klar mangga muntar liman wiraga kunang suram sarabe tanang Puspita mendah kang warni Fitering taman hanon kang segara warasiki Himawan setona wengi hangganing aldoko nampak kumiring maweh serping sarira
Gunamit pasang Kalimantan biti lebih ning siku dendho sinaken ing tirta laksana sinuwun. Kula ingkang paring sowan wonten ngarsa paduka sinuwun. Iya jagat dewa Bathara. Paman Sengkuni. Iye. Iki ana titah kok ngane-ane. Lah nggih kula nggih batin wonten titah kok tugelan. Sirahe celeng kok awake menungsa. Iya. Mara diageng aku wis anak. Sira iku sapa lan saka ngendi? Dangamu. Kawula non sinuwun menawi paduka dangu dhateng jasad kula. Kula mrika wingking saking nagari Ujung Gribik. Kula abdinipun sinuwun Prabu Nila Tersaka. Dene nami kula pun Ditya Celeng Demalung. Ditya Celeng Demalung. Kawula non nuli. Menapa leres kula menika sampun ngadhep sinuwun Prabu Duryudana? Iya, ora sisip ing sonaring Durastina Prabu Duryudana. Waduh, sinuwun sewu bejo kemayangan. Dene kula sampun saged ngadhep wonten ngarsa paduka sinuwun Duryudana. Ana parigawe apa katut semengko pengawak bojo para tamu ana ing Pendhapa Ngastina. Sinuwun kejawi kula ngaturaken sungkem ingkang sakelangga wigatos. Kula dipun utus kaliyan ratu Gusti kula Prabu Nila Tersaka. Kowe diutus sapa? Kula dipun utus nyuwuni dipalilah kaliyan paduka Prabu Duryudana. Kowe njaluk dipalilah ngenani bab perkara apa? Sinuwun dinten menika sinuwun Prabu Nila Tersaka badhe nentremaken negari Ujung Gribik. Lah syaratipun supados negari Ujung Gribik kala ayem tentrem kedah pinumbalan ratu ingkang getihipun putih. Manut katerangan ingkang kula tampi Narendra getih putih menika boten wonten sanes namung kejawi Narendra ngamarta Prabu Puntadewa. Lajeng sinuwun Prabu Nila Tersaka paring dawuh bilih kula dipun utus nyuwuni dipalilah menapa wonten kepareng paduka menawi kula badhe mejahi Puntadewa kelilit paduka sinuwun Duryudana. Iya jagat dewa Bathara. Paman Sengkuni kula wonten dawuh teka iki ana rembug sing aneh-aneh. Celeng Demalung yuni dipalilah arep mateni Puntadewa. Kepiye paman? Menapa wonten keparengipun kula badhe nanggapi aturipun Celeng Demalung? Tak wene wektu moringgal purbane paman. Kuning sangkan sing langit kalak-kalak katon lirigin banging sang mawet gandrung sabarang kadulu kirmoyak mayek Celeng Demalung lho paduka menika sinten ditepongake wae aku iki Patih Ngastina kene jenengku Patih Harya Sengkuni. Oh inggih Raden Patih dipun tepanaken kula pun Celeng Demalung. Iya. Kowe mau kandha yen to kowe arep goleki Ratu Getih Putih tok nggo tumbal karben tentrem negara Ujung Gribik. Kawula nono nggih Raden. Gandeng kula ngertos Puntadewa menika teng sagung buyutanipun Prabu Duryudana. Minangka lajeng nyuni dipalilah menika. Menapa dipun keparengaken? Yen kowe nyuni dipalilah karo Sinuwun Duryudana, aku minangka wakile Sinuwun Duryudana. Iya. Aku menehi palilah kowe mateni Puntadewa sak pendhawane sisan syukur sak anak-anake. Luwih cepet kowe mateni Puntadewa malah luwih prayoga Celeng Demalung. Kula sing manah kula Raden. Dene sampun pingantuk dipalilah anggen kula badhe mejahi pun Puntadewa. Iya pancen sing jeneng Puntadewa iki kudu mati ya. Sebabe apa? Puntadewa iki kondhang Ratu Getih Putih. Mongko ratu sing Getih Putih kuwi nandhang Sukerta. Selawase jagat iki ana manungsa sing Getih Putih ora bakal tentrem. Mula patenana, aku setuju. Ora sandadak ngenteni sesuk sedina iki mangkata patenana Puntadewa. Malah kowe aja kuwatir.
mangko sengguni sing bakal ngetapake utawa ngirakake Wadyabala Ngastina sabiyantu marang kowe Celeng Demalung karepe ninggal kasebatan nggonmu mateni Puntadewa. Wah inggih Raden. Gandeng sampun pikantuk palilah saking Paduka Raden. Dinten menika daya-daya kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta. Ngupadi Narendra getihipun putih pun Puntadewa. Iya, luwih rancak, luwih prayoga. Sinuwun Duryudana, ora apa. Keparing kula nyuwun pamit. Sayun tambahi pangestu. Anggen kula badhe mejahi Puntadewa. Ya tak panggal puji sekti. Muga lanang julitmu Celeng Demalung. Daya-daya. Ngati-ati aja kong singeri. Para Kurawa dadi tapak bakal susul marang lakumu Celeng Demalung. Cwanggahandra Sursuntar Limbu bumi kunjing Demalung Bagong para ketemu menang Duryudana. Nggih. Lah kok Sibarat ngurusui Pandhawa sakar bangun pura Kencana iki jane piye to? Lah kok malah wis kuton karo utusan saka ing ujung Diripik Celeng Demalung iki. Apa paedahe Ngastina iki nganggo pendhita? Ora ana paedahe. Ngastina aja tok wenehi pendhita. Wis Ngastina aja tok wenehi wong pinter. Ngastina kuwi kebak ana kaya balane sengkuri sing gento watake kuwi. Ana wong tentrem ora seneng, ana wong rukun ora seneng kabeh mung ditabrake. Duryudana. Eling-eling sing dadi dawuhipun yang iki. Sapa sing miwiti cidra, wahyune bakal sirna. Eling-eling kuwi. Kula wonten dawuh Eyang Bisma katone ora sarujuk nggone bakal bubarke Pandhawa bangun pura Kencana. Sampun kersanipun. Kang Eyang menika ora perlu ditanggapi, mangke malah mindak dados menapa menika pepalang. Kula sampun niteni wong sawangsul sauger Paduka menika ngraosi Pandhawa. Kang Eyang menika mesti ora lila. Kula niku nggih gumun jane Kang Eyang iki wonge sapa to? Jane wonge Ngastina apa wonge Pandhawa? Lho, nek nitik seragame niku jane nggih padha karo rombongan. Nitik seragame lho, nek kok jiwane sajake kok ora ngiloni mriki. Halah, pun mboten perlu dipun menggalih. Ngastina tanpa Kang Eyang Bisma ora nyuda kekuatan. Ya wis, yen pancen ora mangsa Budhawa paman Silungi piye pambudidayamu? Bisane gagal Pandhawa mulih bangun pura Kencana. Tareng Parwaca dhateng Paduka Sinuwun keparing kula nyuwun pamit senyun tambahing pangestu sabiyantu dhateng pun Celeng Demalung kala wau. Ya, ngati-ati duga ngati-ati aja kong singeri. Dimas Kartowarma kula dawuh sinuwun aja kering gawe. Nderek paman Sengguni wigati sabiyantu Celeng Demalung gagalke nggone Pandhawa bangun pura Kencana. Kuli ngismake dawuh warmada saking pasya Paduka Sinuwun. Ya tak jaluk yen wis sakruh aja baling jane sing dadi upayamu. Kuli istriku.